membelah.
bukan sama longso hatiku kaya kesiksa aku ini harap sambat sopo cari pamit rupo harap kerja sih orang ngomong yen kaya ini batine anakku kula sing gede pangapurane bapak loro rasa sing penting kakak duwite senajan utang rasa nyata gede pahit rasa aku lagi bapak teplok kertas orang tak cukupi bukan esok mungkin nanti sore senajan utang rasa aku bisa berkali aku pasti kula nyuwun pangapura perkara kula iki kekoden kula rencana kula yen batas ngomong aku kula kasih jiwa rokok marahkan wahku sekolah sebenarnya untuk berkelahi tak lewati gula rasa usah orang tadi ngomong yang penting bergaya malam sekarang berharga senajan aku ngomong anak lulu tak lihani tak tergani loli siapa tanya udgaya nak saban dino hatiku kaya nelongso ngomong anak loro hatiku kaya kesiksa mula aku sambat arep sambat sopo jare pamit rupo arep kerja sing ora nyolong yen kaya ini ratine jan anakku kula sing gedhe pangapurane bapak loro rasa sing penting ana turite senajan tukang rasa nyoba gedhe pahit rasa tak boleh Wantau ceplok kanggo seorang tak cukupi esok mulai pasti sore senajan bukan rasa kata gede pahit aku mesti kula nyuwun pangapura perkara kula iki kekoden rencana kula yen tak rasa kaya ora kuwong pasrah jiwa raga marahkan kula kuwasa
apa? Nyumin. Aku nyalo. Bengok-bengok lek mabuk ae. Tak jarane penal kamu lho itu. Pendole tahu wis entek biar ket mau kok.
maju budaya. Bebasane gelang alit om gerici seliramu opo pancen wistani langi prasetya nalika kosono ora gawe Bilane kondo kembang arum tanmu wangine tresno pun sliramu opo to salahku opo to dosa